Rek kancanono aku nggawe cemilan martabak telur ya. Bahane iki sing ekonomi sae rek, pokoke penting ini. Halo rek, assalamualaikum. Ketemu nih ambek aku, ibu anak siji sing elok bojone merantau. Gawe videoku iki isuk-isuk rek, dadi aku iki gak masak apa-apa, cuma nggawe martabak ae. Martabakku iki isok digawe mangan mbek sego barang lho rek. Pokoke temenan rek, rasane ku koyok martabak sing nduk pinggir dalan iku. Iki aku nggawe sosis ambek pentol ae yo rek, soalnya aku nduk omah iki ora duwe daging ayam utawa daging sapi. Terus sosis iki aku nggawe sing merek Zaitun rek. Sosis iku wis kerasa banget ayam mbek sapine. Dadi ya rasane martabakku iku wis pokoke mantep pol sampe bojoku ae kedagian njaluk gawekno terus. Wis rek sosis iku tak irisi cilik-cilik koyo ngono, pentole barang ya tak irisi cilik-cilik. Nggawe martabak iku ojo sampe lali godhong bawange ya rek. Terus iki ya tak irisno bawang abang mbek bawang putih barang ben sedep kan ya. Ya wis rek bahan-bahane iki wis siap kabeh, dadi langsung ae ceplokno endok 3 biji. Terus bumbonono uyah karo masaku ya rek ben ono rasane. Nek wis mlebu kabeh langsung ae diaduk-aduk koyo ngono ya rek sampai tercampur rata semua. Berhubung ndok omah ya ono kulit lumpia sing model koyo ngene, asline enak sing bunder rek, tapi no omah ono sing kotak ya wis gawe iki ae lah. Pokoke aku nggawe martabak iki mbek bahan sisa-sisa lah rek. Iki kulit lumpiae tak totos sik nduk teflon koyo ngono. Genine iki paling cuwilik rek, ojo gede-gede. Terus nek kulite wis noto kabeh langsung ae lebokno adonane sing mau ya rek. Terus nduk ndukure ya tak tambahi kulit maneh rek ben gak bocor. Sak teflon ngene iki mbutuhno kulit lumpia 14 lembar rek iki. Wis ya rek carane koyo ngono, pokoke tonton videoku ae yo. Martabakku wis mateng rek, dadi saiki ayo tes kriuk yo. Lho rek deloken isiane yo tuwebel kan. Ngene iki nek awakmu tuku nduk pinggir dalan yo iso-iso rego 50.000. Sadurunge tak pangan mbek sego iki tak cicipi siji sik rek. Ternyata crispy rek. Rasane juga wis gurih rek, dadi enak pol. Wis rek nek awakmu pengen iku ndang gawe nduk omah, pokoke bahan-bahane iku murah-murah lho rek. Masih awakmu gak gawe sosis sing merek Zaitun yo iso rek. Pokoke sejenis sosis ae lah. Lho rek martabake matang langsung ae tak pangan iki mbek keluarga kecilku. Dipangan mbek sego apa maneh tambah enak rek. Ya rek, sampai kene ae videoku. Ojo lali tonton videoku selanjutnya ya rek. Bye bye.